royok. Mari kita tunggu ya. Desa. Enek wong teko kok mbok yo apik-apike. Le, Pak, sampeyan kok nang kantor desa, kate lapor tak ngunule kan. Mbedek e. Wes kok jantuk. Alah. Besak-besi. Ngomong sing tenan lho mek wong nek nyati wani ku. Awakmu kruyukan iso-iso nang bali desa iki. Heh? Ora gawe apa-apa nang kantor desa iki. Kakek lapor ta, sing lapor iki sapa? Mbok yo ditakoni, Pak, sampeyan ning mriki jenenge lapor ta. Kacung. Iki kok mriki wong mboten dadi pamong. Mosok ngono kok lare ngulangi dolan kok pirang taun dadi bayan iku. Walah kok kebangetan ngene dadi bayan kowe rombak aku ngono. Lah nek karo aku gak sepatuan gak apa-apa le, aku ora dadi bayan kok. Aku dadi bayan kok kowe sepatuan aku sandalan gak apa-apa aku. Hah, bedakno. Lah butuhmu rene lapo? Lapor ta, sing lapora ki sapa? Ora ngurusi aku ki, ora ngurusi. Bakwe prai, bakwe mlebu. Gak carmu. Kacau. Nah, budo dikurang. Wong aku yo mikir iku ngono kono. Lah iki rene sing ora. Aja purik kowe. Ngadepi aku kok purik dane ngadepi wong sak bungkel aku. Nah, dipun dublek iki. Wong koyo nyebut dublek iku ya koyo sabar aja kotok-kotok cuk dantuk. Barang ora gablek apa-apa kok gablek apa-apa ndane aku iku nang. Katoke omahe tingkat wis sumbungmu tambah railok kowe. Ngene lho kok urip tak ngomong ngene iki. Kacau tambah dasku melu. Lah ku melu iki. Lah dicoba lobat nek ngelu dadi bayaran nang dino. Oh sabar. Rasane omonganmu lho, rasane omonganmu iki. Ki. Omonganmu iki. Lapo? Ngrasakno omonganmu lho. Eh, atuh kok pasangno ta gigi iki.
Bata pasarnya baga untung-untungku dewe ketika apa? Oh! Ketika ada dana untung lho, kwek! Ancok, kwek! Kau mantap itu bisa aja apa, kan? Eh? Ada dana untung bareng lho! Ayo lalu ini, kak, so! Bisa! Tentuk, no! Kok senang dana untung, bata? Lho, aja kak pure, kan! Pasar! Pergi! Alah, alah, alah! Kata nanti! Lato! Kata nanti, kwek! Kok dublek ini? Kata nanti, kwek! Nanti, nanti! Telur-telur sapa aku gak ngombe kopi. Waduh, kelambine api, kelambine pamong kok dadakno. Aja kowe nduk kene ora kira kelamben ngono kok dadakno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, monggo. Melumpuk. Monggo pindah tak. Nggih. Hei, sewu. Kok padha melumpuk. Tak selahat. Enten opo? Sok kok ya. Gak kenal lah kamu. Wes ana pan, ora usah kate-kate bingung-bingung nek ngene lho kopi ndek sana bareng. Patuh. Ngapun ndas temen arek ya. Rame niku apa karo niki ta? Ngeten lho. Pak Sulabi niki esuk-esuk ten kantor desa kajenge nglaporaken sinten. Omonge mboten nyambung blas, podo blek. Dinate Pak Bayan niku ngeten lho Pak Bi. Assalamualaikum. Nek mboten ngono ki ngopi iki. Enggak kok sikut mboten dijawab ngono menungso tak ngoten. Nah, kula mriki gejong-gejong ya, lha sing esuk saya kantor desa. Eh, mbok api-apike takok. Sampeyan mriki esuk-esuk ana perlune napa? Kasih lapor ta? Kasih lapor napa? Lha kok api mboten ngomong dalene nang iki telu mau. Sabar, sabar. Kowe sabar ya napa? Soale penduduk dikon niku nggih. Ora mriki iki perlu nggih anu perlu lan napa pro munggah kantor desa. Kok munggah perlu mboten kira. Ora ngomong apa nggih yo. Pak umi-umi iki yo blek. Baru pasal lo bandak. Nggih yo pasal untu nggih yo gak duwit entak. Penduduk dikon niku nggih. Enten. Enten yo pasal ngene iki. Sabar, sabar ya, sabar ya. Barang ngurusi kok nontok-nontok. Ngeten jarane. Ngurusi penduduk situ ngelu ndas kulo. Wong gak ono enten apa. Pak Bayan ku takok sampeyan iki dadi enten berune nopo. Oh niku pun takok ta. Yo alah. Orang itu bayangkan perlunya jalannya. Ini kan anu di ustad tadi. Insya Allah kan. Nah oke. Orang bayangkan pernah dapat takon berias ini ke sana. Gak jengkel orang. Orang itu aja nih takok kali bayar. Gak itu gak lapor masalah warga. Bujuku orang itu loh. Bujuku orang itu bendino di parani kali bujuku bayar. Kayaknya di dolten pun di ngotol bujuku orang itu. Ya masa baik bojone bayan kok ndadekne bojoku ngondol pun. Pun gugu. Pas kabeh kali kula bendino tekone dalu, tekone dalu, tekone to. Wah ini bojoku ku mboten karo ngakon kae. Yasinan. Lho, kasih buka tengene kon ngoten niku kok digomber kon Bu. Ora ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah tinggone ngono kok gak diobong wong omahe lho. Ngeten lho, Pak. Kok Yasinan tengundi. Tengundi Yasinan iki, omahku. Yasinan ku biyen bojo kula niku pun matur nuwun melok ngoten niku ngoten lho. Nggih, nggih. Lah kula iki nggih seneng. Nggih. Wah. Rutin. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Maksudnya rutin ku terus ngoten lho. Mereka, mereka, mereka. Barang diparani bojone Bayan dijak metu-metu, metu-metu, dijak mereka selingkuh. Wah, saniki rusak kabeh. Hei, Bayan. Hei, bisnis nganggo gawe. Lho. Bojoku kok dol piro? Sing jeng iso. Tamu ku iki lho, bojoku ku. Pak Sulabi, bojo kok pinarak-pinarak. Lho, dur.
mriki lho. Tetep ngap. Sampeyan ya kok dhewe nek bojo kula didol niku. Mboten. Enek wong dublek ora kaya awakku ngono iku kotoke glani. Lho ya ngaken. Dijawab kali Pak Bayan, bisnis nyambut gawe. Wis nyambut gawe apa? Nyambut gawe kok budal esuk mule ni esuk budal esuk mule ni sore. Apa nyambut gawe apa? Bojone Bayan iki paling ditinggal ning ngono ku Bayan niku. Wedok pun kula niki rek gate angker lah dubel kene iki emosi kula niki kok gak nagi kepruk wong ya ditenono nggih kula niki temenan kandha sampean roh meripat kula sak waya tak kepruk karo kok dhewe nyambut gawe gimana nyambut gawe si wedok kados kene iki kula curigane mboten-mboten bah sampun gampang curiga kali bojo. Lah kula nek mboten oleh curiga kali bojo niku. Tur bojo kula niku dicak Bayan metu-metu-metu. Beraine tambah nemen bojo kula. Oh, munggahe kacah kok Bapak mboten. Mboten niku lho, Pak Bi. Nyuwun sewu. Lho. Bojo sampean iku wong api solikah. Mangka ini bojo kula wong apik disenengi mau kono-kono larang payune iku ngono kok gak apik ya kan sabar ya sabar lah enak ta golek bojo kaya bojoku rah nanti lurah ya mari ngene urus iki lah kok tenang mawon udan ta kok cengeng-cengeng sampean gantun percaya nggih sakniki mboten percaya nggih sakniki saman bocor ya saman kula waca adem ad-dunya kulluha mata'un wa kullu mata'in al-mar'atu shodiqah dunya iki harta benda tapi sing paling larang harta benda regane wong wedok sing shodiqah nek sampean curiga karo bojo sampean dosa besar alon-alon mawon yang mojo petok tau lho ini kulon ini dosa pokoknya curiga itu kulon ini ajungnya kengkeng jok nopo ngerti kulon ini ini aku ngerti ngerti uang itu bayang itu gerget no sabar malah sabar sampai entek-entekan kulon ini kulon empat kulon susah aja mati ngenes kulon ini apa-apa ya gompok gampang mati lho aku ngomong tapi di kok bisu tak gagal ngomong. Wes ora ngomong. Ora sak enake dhewe. Wong wedok niku nek pun apik, cek dicurigai niku wong lanang sing dosa gedhe. Nyemplung neraka. Mbok ana diobong. Lho, lanang terus ya. Ayo metu, ayo metu don iki. Don. Kula kewalahan kula. Kulo misah sampean iki rasane kaya kewalan. Soale napa musuhe wong tiyang ngapunten nggih, musuhe wong budek. Nuwun sewu Pak Bayan. Budek ya budek, tapi kotok e gelane iki lho. Kulo bayane mawon. Penduduk ndika niku nek kulo tingali niku ya ana sing budek, ya ana sing setengah rolas, ana sing ngene, ana sing jenengan kedahipun sabar, Pak Bayan. Napane? Kulo ngomong kali Pak Bayan. Lho, napane? Ngomong iki Pak. Oh, oh. Kalau ini bingung, ngadepi cang situ ni gue bingung. Kalau tenggelam orang asalin das pulau ni cekot-cekot. Ada diperiksa nong tengok sambat dasi ngeluh ketisuk waktu. Bingung, ngerasa nong sampean. Lalu ngaku orang karuan, aku kok bingung dan ni pun jadi aku. Dadah aku njebut kok aku. Ayo aku njebut. Ya ya, titik-titik nek. Sabar ta. Sabar. Hehe, ampun. Ini kok dadah kaya aku ngono kowe iku. Bon, sewu. Sabar mawon. Banyak panjene wong tiyang niku nggih werna. Ditolong mawon. Jenengan niku dadi tuwek-tuwek wong sak desa. Tulung sampean kalahi mawon, sampean kalahi mawon.
sampean salaman dhisik kali Pak Sulati. Mestine nggih, mestine lho. Kulo niki bayang kantor desa, nggih to. Mestine penduduk niku nek ke Disepuro rasane ada dhisik. Ngrasani ta? Yo. Cuk iki. Kuwi ngrasani to. Aku wani wong lho kuwi. Nek gak apa-apa. Aku yo wani wong kok. Mumpun nggih. Kadhe salame yo wis aja ngrasani kowe. Sing ngrasani ki sapa? Ampun sabar mawon. Ampun. Lah nilai kowe. Wis dublek atine. Masih di rumah lo nggih Bapak tua-tua dirasani. Lah nggih men aku bakal rusak iki donya. Kacau. Pun monggo. Salaman. Lah kate salame ngrasani lah kapan salaman. Monggo Pak Haji. Ayo kita kalah ini deh. Nggih sampean kalah. Iki sampean kalah. Ayo. Sampean kalah mamon. Wes, sepurane ya. Sepurane. Kowe ku ngomong-ngomong. Kacau. Sepurane ya, sing akeh. Lho iki kok ngidani ra ngomong to. Aku ndur sepuro ya. Heeh. Enggak gelem ngomong. Yo. Yo atuh. Yo, iki dublek kowe iki ya. Wis dublek dhek. Sepurane. Sepun. Pun sepurane. Kersane dublek nggih. Pun nggih, mboten niku mboten inteng-inteng kula nggih. Mboten. Nggih pun pe inteng-inteng mboten. Pun timbang inteng-inteng lho kene ayo tak ilesin-ilesin kok. Lho ya, gremeng maneh. Sampun to. Di rumah ten tiyang kathah niku mboten pantes. Napa malih niki teng bare desa. Sampean nggih yo napa nyatane yo sesepuhe tuwek-tuweke masyarakat. Nggih. Tak sulabi yo tuwek-tuweke masyarakat. Rasani to niki. Rasani malih. Mbok meneng urusan rasani. Nek wani yo wani ngoten ngono. Kok urusan rasani sak karepku ta ngono. Ngene iki Bapak gak mulih aku. Aku sepulan iki Pak Ustaz yo sak jane sungkan. Nggih. Ngadepi tiyang ngeten iki. Urusan rasani lambe luweh ta. Pengrasani sampeyan iku tiyang mboten krungu sing sabar. Ngene pun rasane kula niki mboten krungu tapi pun dirasani, mangkal dirasani paling ado arep mawon to. Sanike sapa dadakno kebangetan lho, bayar sing penting iku tapi atine ora iso. Terus besok yo mung mesti kok mati. Hei. Cirep. Ora gemasker, gak gemasker, gak. Ngono kok nggo master matane kuwi. Kale ngomong, ampun geger terus sing tuwek-tuwek mundak diconto arek nom-nom. Kula bali nyemali. Nek sing tuwek-tuwek geger terus arek nom-nome piye? Mboten rasane ngene iki. Nek arek nom-nome ku turu sing tuwek geger terus negara dadine piye? Wis jaman-jaman corona, ekonomi kaya ngene, suasana kaya ngene, keadaan kaya ngene, nek geger terus dadine terus piye? Sing penting ngeten mawon. Monggo bareng-bareng donga teng Gusti Allah, muga-muga kabeh penyakit balak sengkala nang padha ilang. Nggih, muga-muga rakyat tambah tentrem, diparingi seger waras selamat panjang umur karo Gusti Allah. Amin. Ini nang pulih. Amin. Durone tentrem ayem. Amin. Sampeyan kabeh kali kula diparingi panjang umur sing barokah karo Gusti Allah. Amin. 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 Ketang mawon Pak Ustaz, enten jenengan. Mboten enten jenengan, Pak. Kula niki gelut kali Sulawesi Tengah. Lha iya, musuh mali. Ya gitu-gitu mali ngaten. Sakarep pertanyaan aku niki Bapak ta. Wes sakar mayo. Sabar. Ya Allah. Ngeten niki sampean pun saged buktekaken. Sabar monggo sabar. Ternyata dituturi yo napa panjenengan niki mboten krungu. Panjenengan Pak Sulawesi niki ternyata budek.